إلى روض من أصوله وفروعهم وخصوصا صنف هذا الكتاب إلى أرواح المسلمين المسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا آبائنا وأمهاتنا أجدادنا جداتنا وشي العرض إلى مغارب يا بر يا فخر يا خصوصا إلى من اجتمعنا هنا بسبب ولهذه النية وعلى ما أنا وصحبه الصالح صلى الله لنا يا الله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqal khatimi lima sabak nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan aftahu lana biya abwaab al-ridha taysir atughliku biya anna abwaab al-sharri wa ta'asir atakunu lana biya waliya wa nasira anta waliyuna wa maulana wa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wa salatan taja'aluna biya minal maqbulin fatu'iduna biha minal makhlulin. Allahumma aftah lana abwaaba hikmatik wansur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, pagi hari ini Allah masih berikan kesempatan, kelonggaran waktu dan pastian kembali di Sabtu pagi mengikuti kelanjutan kajian kitab Al-Fathur Rabbani wal-Faidur Rahmani lil-Qudbi Rabbani li-Sayyidi Asyih Abdul Qadir al-Jailani radhiyallahu anhu. Sekaligus pagi hari ini kita kembali bisa memakmurkan Serambi Masjid Agung Sunan Ampel Surabaya. Semoga pertemuan pada pagi hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, warga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga-tetangga kita, kenalan-kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, bagi yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin. Allahumma amin. Dan semoga lewat kajian pada pagi hari ini Allah berikan kepada kita tambahan ilmu, ilmu yang bermanfaat dan barokah, berikan rezeki yang halal dan barokah, warga sakinah mawaddah rahmah, berikan keturunan-keturunan yang saleh dan salihah, berikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang teramat sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya. Semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah dan lantunan kalimah la ilaha illallah la ilaha illallah la Muhammadur Rasulullah alaihi salam wa amin. Amin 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 ya Allah. Ya Allah ya Rabbal alamin. Pundi?
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif wal musannif rahimahullah. Nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi bi darajati bid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amsik lisana nafsik inda syakwa ilal khalq. Amsik ngekero siro. Tahanlah, cegahlah lisana nafsika ing lesane awakmu. Jo sampe lesan iki inda syakwa nalikane madulno nafsu ilal khalqi maring makhluk. Apapun masalah yang menimpa kamu, musibah, sakit, kecelakaan dan lain sebagainya, kepaten, kailangan, kobongan, jaga lisan kamu, jangan sampai mengadukan, melaporkan masalahmu kepada siapapun kecuali kepada Allah. Karena ingat, yang meletakkan musibah, yang memberikan masalah itu bukan siapa-siapa kecuali Allah. Yang bisa menghilangkan dan hanya Allah juga. Anda lapor pada manusia, manusia itu ya enggak ikut meletakkan, mana bisa dia ikut menghilangkan. Enggak bisa. Makanya banyakan di antara kita ini punya masalah, ka iso jogo lesan, kadang lesane maido-maido. Aek-aek to ae. Gak ngono, kondo arek-arek. Ingat, kamu mengadukan masalah kamu kepada makhluk sama halnya kamu mengadukan Allah. Seandainya sampean gak mengadu tapi haek-haek ini, ngerti haek-haek. Berarti sampean gak terima kali Gusti. Katanya kamu beriman, Allah zat yang maha pengasih, maha penyayang, maha bijaksana. Kenapa kamu kok haek-haek? Maksudnya ya apa? Lebih pinter sampean ngono ta? Tapi niki dikiai loro Gus lho. Loro iku elek ta? Nggih, lek sampean sabar dalane swarga. Nggih, sampean ngaji ngeten iki ya iso dalane nang neraka. Iku la ono hadis riwayat Imam Abu Dawud, innal abda la yudznibu adzamba fayadkhulu bihi aljannah. Sak temene ono sijine kawula iku nglakoni dosa. Terus ngelakoni dosa iku nang dadi dalane mlebu suar. Lho kok iso? Dosa kok dalan nang swarga sik talah. Lek sampean iso menyikapi. Aya kunu nusba ainai. Dia matanya meneteskan air mata, menyesal, menangisi, aduh aku mari karaokean, sarungan goblokku miring. Nangis. Taiban, akhirnya getun, taubat, ya Allah. Jenengan sepunten kula, kula keliru, kula salah. Faron, melayu. Minhu saking dosa, terus janji gak bakal balik. Fayadkhulu fihi aljannah. Karena itulah, dosa membawa dia menuju sur. Begitu juga kata Nabi, ada seorang hamba itu berbuat taat, kemudian dengan taat itu dia masuk neraka. Siapa? Lu kok ngaji ahli wiritan, ahli beber sajadah, ahli poso, haji umroh bolak-balik, tapi kok kecemplung neraka? Budak niki iki kawula iki gak ngakoni lek iku ditolong pangeran. Budak iki oleh haji, oleh umroh, oleh wiritan, ya khanu
riya, pamer, sombong, akhirnya fayadkhulu fihi annar. Loh, jadi ahli wiritan kecemplung neraka. Ahli selawat, ahli haji, ahli umroh kecemplung kok iso? Lah umroh selfie tok. Lah sampean wiritan jadi lem. Nggih, lah sampean ngaji supaya duwite tambah akeh. Lah iku niku jenenge menyekutukan Allah. Kamu ada tujuan selain Allah lho. Sing ketokane apik kaya-kaya nang swarga tibake krana atine bosok. Nggih. Coba atine niku bersih. Nggih ngajine ikhlas. Rule iki kabeh hadza min fadlihi wa rahmatihi hadza bi taufiqihi wa quwwatihi wa ma taufiqi illa billah. Lho lek kaya ngono ya iku kaapian sing nuntun nang suar. Ini ki nggih aja sampe nalika kena masalah musibah lesan iki madulno masalah sing menimpa awakmu niku diwalaporno nang kene makhluk aja jogon. Cukup kamu saja yang tahu, kalaupun kamu ndak kuat laporkan kepada yang meletakkan masalah. Siapa itu? Tapi seandainya sampai rido itu lebih baik. Tapi kalau tidak, ya minpat dulu nonang pangeran jenenge mboten sabar. Jenenge sabar. Tetap sabar nek lapor nang Allah. Nek lapor nang makhluk jenenge mboten sabar. Napa sih sabar niku? Tarkus syakwa ilal khalqi. Meninggalkan mengadukan masalah kepada makhluk itu jenenge sabar. Dadi lek mengadu kepada Allah iku tetap sabar. Namun tidak bisa disebut rido. Nek makom rido dukure maneh. Iki tiga iloro seneng, tiga iblai. Ka ono Gusti Allah gawe elek niku. Apa meneh nang wong iman. Nggih, niku mung ujian mawon. Nek sampean gelem sabar, istimewa sampean. Nek sampean gelem rido, tambah spesial wan. Napa spesial wan? Nggih, usaha rindu. Nggih, manusia yang istimewa. Nggih, kun ana asira iku khosman mungsuhi maring nafsumu lillahi krana Gusti Allah alaya ngalahno ing atase nafsu. Nggih, musuhilah nafsumu, aja kon turut karepe awakmu. Krana awakmu nurut meng nang Gusti Allah. Wa ala jami'il khalqi. Lan jadilah kamu orang yang memusuhi ing atase sekabehane makhluk. Maksude apa? Nggih, menungso niku jaen nang pangeran. Kongkonen ngerjakno perintahe pangeran, cegahan larangan ngelakoni larangane penge. Aja bolowan terus koncoe karaoke dijarno, koncoe mendem dijarno. Iku berarti sampean mboten mungsuhan ambek makhluk. Artine mungsuhan dudu jak geluti tok ae mboten. Jadi nafsumu iku perangono, aja diturut. Nah, menungso iki ya ngono. Bimbingan tuntunan nang pangeran, aja kok nelok itok. Jari Allah wa in tuti aktsara man fil ardi yudilluka an sabilil. Lek kon turut kon nelok iake-ake menungso nang dukur bumi niki, kamu akan tersesat dari jalan sing akeh niku. Uang niku berpaling dari Allah. Lah iki kok akeh wonge ya mbuh. Iki selundupan tok ta ya opo iki. Nggih. Nek ngaji niku angel, wiritan niku angel. Nggih. Tapi lek katik buka konser,
sepak bola dulu niku sini stadion 40.000 30.000 ya bar. Padahal iku lungo bengok-bengok rong jam niku. Paling titik nggih, durung opine. Durung nange mbonge. Niku bengok-bengok terus ya nduk kene sampean ngaji lungo tok kadang golek nggon senden pisan. Ojo merem. Nggih, ngono gak puyar-puyar diprotes padahal durung sak kaya sampeyan sing bengok niki lho sing belangkemen. Engko lek keselap buyar-buyar dhewe. Kok sampean kari ngrokokno tok ae. Kun khasiman lillah alayya. Jadilah kamu orang yang memusuhi untuk mengalahkan nafsumu. Memusuhi, mengajak makhluk taat kepada Allah, mencegah mereka dari maksiat kepada Allah, itu kamu lakukan lillahi karena mencari ridho. Mboten golek dunya lho nggih, mboten golek sanjungan, ngongkon wong pencitraan tok, cek elektabilitasnya cek meningkat. Menungso dikongkon ngaji to, ayo syutingan syutingan. Ayo, sampai no supaya lah nggih lek krana menungso mboten asal. Jadi lillah, perangilah nafsumu lillah. Perangilah manusia tuntun nggih ke jalan Allah lillah karena Allah. Jadi wong ajak-ajak nang pangeran iku jare Syekh Abdul Lais As-Samarqandi butuh 5. Nek iso bekalilah 5 perkara. Saat nggih apabila kamu mengajak orang nggih amar ma'ruf nahi siji landasilah dengan ilmu. Aja goblok. Nomor loro niate ikhlas. Niate ditoto. Sebab akeh wong ajak-ajak niku mek golek pamor, golek popula, golek sanjungan, golek lem-leman, kadang-kadang golek bayaran. Nomor telu, kalau kamu mengajak-ngajak orang ke jalan Allah, landasilah dengan sifat sabar. Kudu sabar, wasbir. Alama asobak. Atas apa yang menikah, kamu pasti akan dimusuhi, akan dicemooh, akan dihujat, akan dibantah, didebat, dan seterusnya. Kudu siap. Noto hati ini, betah dilokno wong, betah dimungsuhi. Nomor papat, belajar lemah lembut. Sampai nek nuturi sampai kasar keras melayu kabe wong. Belajar kono nang wong Solo kono. Mboten katik Solo barang pokok sing lemah lem. Nggih, bab nabi niku dielingno kali Allah fa bima rahmatin minallahi lintalahum. Walau kunta faddan ghalidul qalbi lan faddu min khaulik fa'fu anhu mastaghfir lahum wasyawirhum fil amr. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkil. Muhammad, dengan rahmat Allah tok awakmu iso lemes aja-aja uang nang Gusti. Seandainya kamu kasar, seandainya kamu keras, niscaya orang-orang itu akan lari dari sisi ka. Dadi Kanjeng Nabi ku lemah lembut ngajak-ngajak uang. Boten ayo kadek gak melok tak gipeng kon kadek delok uyar kiai kok kereng-kereng ngono ya uyar paling kuwabe di PKI yo repot nih nih niku akhirnya sing dadi siji lur umpama dadi siji nggih pokok dadi nggih oleh tapi lek alus iku iso oleh akeh nggih sampean lemah lembut nggih niku isok tunduk biasa gak tahu nyekel puas ya isok nyekel puas ya biasa lek kena kereng buyar ngeten belajar lemah lembut cara berbicara cara memperlakukan bersikap. Yang kelima nggih kamu telah melakukan apa-apa sebelum kamu menyuruh orang sampean kate ngongkon wong ahli jamaah sampean niku wis rutin jamaah. Sampeyan ngongkon wong ahli maca Quran, sampeyan niku rajin. Sampeyan ngongkon wong ahli sedekah, sampeyan niku wis lo
Lah sampean dhewe ngegem kono wong, kita harus dermawan. Karena sedekah itu mencegah bala. Sedekah itu menuntun orang masuk sur. Sedekah itu tidak membuat kamu melarat. Sing ono tambah dhewe. Bulat tai wae ya ditolak wong durung melok niku sah. Lek ketek iso ngomong tok iku. Halo takokno wonge brengos niku. Nggih. Ya ditolak. Nggih. Nah, dadi sampean sudah mengamalkan sebelum menyuruh. Nah, lek wis lima niki ana baru. Sampean ngajak nang insyaallah. Wong niku bakal nurut ambek saran, ide, gagasan, ajakan ka. Mboten anger ngejak iku ana sing melok, ana sing gak melok, kadang-kadang wis gak melok ngejak gelut pisan. Cocot kok tak pawor kok. Ya, wit ya. Dijak didalili terus pawor kok. Nggih. Ya Allah, nggih. Nek cara halus ya gak ada pongor-pongoran nggih. Ya. Tak muruhum. Maksudnya mungsuhi makhluk kabeh, menungso kabeh krana Allah iku ya apa sih? Tak muruhum kali ngongkon sira. Hum ing khalqi bitaatihi kelawan taat ing Allah. Wa tanhahum lan nyegah sira. Hum ing khalqi an maksiatihi saking durakani Gusti Allah. Tanhahum nyegah sira hum ing khalqi anid dolali saking kesasar wal ibtidai lan gawe bid'ah sing elek. Cegahlah manusia dari kesesatan, dari membuat-buat perkara yang jelek. Wa idba illawa lan ngenutno kesenengane nafsu. Wa muwafaqatin nafsi lan nyocoki maring nafsune. Kongkonen supaya manut kitabe Allah, manut sunai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil aqwali wal af'al. Atamuruhum lan ngongkono sira hum ing khalqi. Dadi cangkem niku duduk gemaido wong, duduk menghujat wong sekalipun dia jelek. Kita melihat orang berbuat maksiat, mendemain, tomboan, ngilokno wong, gak boleh kita menghujat. Nggih. Allah gawe kaya ngono iku duduk gawe bahan ilok-ilokan, apalagi digawe bahan disebar-sebarno delon kaya surat kabar niku. Kuwi sing digoleh kan berita elek tok nggih. Nggih, sebab lek ana berita elek niku laris. Niki hitungane napa? Gak ana golek berita api-api ngeten iki, gak ana diekspos ngeten iki, gak payu. Nggih, tapi lek ana bapak ngeloni anak. Anak perawan diculik dua jejaka. Walah aris iki. Pasti iki, Don. Ada kades selingkuh sama sekretarisnya. Ada Pak RT. Nggih, lah niku laris. Dadi nggih sing digolek niku eleke wong nduk kono diujat. Eh, pangeran gawe kaya ngono dudu gawe ujat. Sampe nek ngujat wong-wong sing kaya ngono, sampe niku sing gawe ngono iku sinten? Nggih, niku sing gawe ngono iku Allah. Lek sampean ngilokno padha karo ngilokno Gusti. Lah terus damelno apa, Gus? Pangeran gawe wong selingkuh, gawe wong mendem, gawe wong main. Niku supaya dadi bahan renungan jenengan. Ya Allah, kaya ngeten nggih. Alhamdulillah awak dhewek niki sik iso ngaji, iso wiri. Lah terus sik wis ora kaya ngono sampean dungakno ya Allah, kanca-kancane tretan dibikne ka. Nggih. Niki sik turu ditutunno kali pangeran ya. Sampean dungakno ya Allah. Nggih. Duduk sampean ilokno kono, jek mendem ae kon. Iya.
on garu sing gawe ngene duduk karepe dhewe. Nggih yudhillu mayyasha wa yahdi may. Duduk gebane lo ilokan, tapi gebane renungan, cermin kamu. Nek awakmu iku dikeki nikmat, coba sampean koyo ngono ya apa? Lho nggih. Lah saking ae sampean dipilih ambek pangeran wis botole dibuak. Nggih. Joke sing tulisane botol niku wis dilempit diganti gambar biyen gambare angker ngoten sepedae sak nggih sakniki pun ganti Gus nggih nggih lho ya apa nggih diduduk gawe elok-elokan tapi gawe bahan renung ibroh pelajaran terus sampean kok ngendungak no api ya Allah muka-muka kanca iki oleh hidayah ngelak ngono dudu gawe sing gawe ngono padha ambek elok no pangeran sampean nggih dapak wong iku iso milih ngoten nggih mboten purun terus mboten purun kaya ngoten ya Allah iso renungno ta ae takokne iki sing klambi putih kepluk ireng sarung ijo ni yen lak garu nggih barang ngeru getun nggih iso sami mawon kanca-kancamu ya kaya ngono iku ae sampean paksa ae kon kudu sana ya gelut enggak ngerti are sampean paksa nggih ya niku wadi tungakno nggih ya dikandani ya Allah dulur wis tuwek dulur nggih delon brengos sulap wis putih di putih lho sulap iku atak burung lan ngongkono sira hum ing mengkono khalqi makhluk iku kongkonen nggih cangkem niku geng ini iki lho nggih menyuruh orang berbuat tapi tidak merasa kamu lebih baik ayo cuk wis tuwek ayo balik nang penge ngono cuk kok niku ngene gak koyo aku ngene lho duh nggih kaya ngeten iki nggih garo lek hidayah iku teko Gusti sing nyasarno iku Gusti Allah. Sampeyan kudune alhamdulillah ya Allah. Jenengan tasih welas dhateng kula. Mugi-mugi kanca niki jenengan welas ya Allah. Lah ngono didongakno kancae. Duduk tambah dilokno. Wis aja melok-melok surat kabar iku nggih iku golek dhuwit tok niku. Kalor ketul jadi golek berita sing miring-miring tok. Nek berita ngeten-ngeten mboten kara digoleki. Jadi sok wiritan isi kowe gak digoleki. Jadi nukokno wong soto igang mboten digoleki pun ta lah. Nggih, sing digoleki ku jadi tuku nggih pecel sing dodol. Wah, cocok. Di ekspos lho. Kan iki lah buka aib tok nggih. Seneng gak ono ne apik niku mboten mau gak payu, gak payu nggih. Ya Allah, nggih. Bi'idba'i kitabillahi kelawan manut kitab Gusti Allah Azza wa Jal Azza maha mulia sapa Allah wa jalalan maha agung sapa Allah suruhlah manusia agar hidup mengikuti Al-Quran wa sunnati Rasulillah lan manut maring tindak lampai Kanjeng Rasul Sallallahu alaihi wasallam. Niku fungsine lesan. Nek jari Imam Ghazali, Gusti Allah nggae lesan niku mek kanggo papat. Niku tengene kitab Bidayatul Hidayah. Siji digawe maca Qur'an. Duduk digawe maca Qur'an tok. Lesan niku gawe yen maca Qur'an. Mangkane mulai cilik sampean wong tua itu diperintah didik anakmu supaya seneng maca adibu auladakum bisalasi khisalin bi khubbi nabiyikum wa khubbi ahli baiti wa khubbi tilawatil qur. Didiklah anakmu dengan tiga perkara, bagaimana cinta kepada Rasul, cinta kepada keluarga Rasul, dan cinta membaca al Quran. Dadi lambe niku digawe maca Quran. Maca geni lono wong, nyacat wong. Yang kedua, lambe ku digawe aja-aja wong nang Gusti. Duduk digawe nyasarno wong, duduk digawe
goro adu-adu wah niku mboten syukur niku. Dadi syukur sebab lesan niku nikmat. Nih, nikmat sing gedhe. Yang ketiga, Gusti Allah nggih lesan niku kanggo zikir nang Gusti, nomor loro ge zikir. Nomor telu ge ajak-ajak nang menung. Dadi lambe niku ge zikir, nek ga iso maca Al-Qur'an blenger, ge zikir. Nggih, zikir istighfar sing akeh, maca selawat sing sing akeh. Nggih, la ilaha illallah sing akeh. Wis niku telu tiga pilar. Nggih, napa niku RT RW tiga pilar. Rapat tiga pilar nggih lho. Tiga pilar itu nggih. Ya Allah. Nggih. Niku gayen istighfar, selawat, la ilaha itu tiga pilar keselamatan dunia akhir jaluk sepuro dosa dhisik terus macakno selawat Kanjeng Nabi niku sing buka lawang niku sing dateno amal niki iso gerak munggah niku selawat kemudian la ilaha il iki sing dateno ditri sebab hanya amal yang ikhlas yang diterima oleh la ilaha il. Tidak ada, tidak ada, tidak ada, tidak ada kecuali yang dituju, yang diharapkan, yang disandar hanya Allah. Niki saya diterima. Niki tiga pilar. Nih, nek tiga pilar nge, kelurahan, no kok RT, RW, camat. Nih, oh Pak Deso, nih lu, lurah. Tapi sing paling top RT ini. RT, nih teko nisor nih. Dukur gak bisa apa-apa, boleh gak ada yang nisar nih. Ya kaumi. Oh, masyarakat ingsun. Oh, umat-umat ingsun. Ikhtarimu. Podo mulyakno siro kabeh. Mulyakanlah kitab Allah. Ing kitabe Gusti Allah. Azza wa jal. Mulyakan Al-Quran. Muliakan Al-Qur'an iku duduk Qur'an duwe kek ndukur tok mboten. Nggih, wacaan Qur'an niku lakonana isine. Duduk Qur'an dimulyakne iku dituweke, disamai teko samak emas. Dikei nggih, wadah. Lho, alah kaya arek cilik ae sampean. Hei, muliakan Qur'an itu dengan kamu sering-sering mungkin membaca. Kamu berusaha mengamalkan isinya Al-Qur'an iku jenenge mulyakno Qur'an. Tutu Qur'an diteke ndukure sirat tok ae iki mulyakno Qur'an iki. Oh, wong edan kowe. Qur'an iku wacaan. Wong ahli maca Qur'an nglakoni isine Qur'an nggih. Niku wong sing paling dimungsuhi setan nomor tel. Terus zaman iblis iku buka kartu. Nggih. Di hadapan Kanjeng Nabi, Nabi bertanya, "Ya mal'un, kam a'da'uka min ummati mal'un?" Mal'un niku sinten? Hei, makhluk sing dilaknat pangeran, iblis. Nggih, aku tanya, ada berapa orang dari umatku yang menjadi musuhmu, yang tidak kamu senangi? Nggih, gak ono gojek. Nggih. Agak welpu, nggih. Nomor 1. Nggih. Anta awwaluhum anta ya Rasul. Fa inni abghaduka yang pertama. Nggih, a'dai min ummatika isruna nafar. Musuh-musuhku dari umatmu ada 20 orang. Awwaluhum anta. Yang pertama kamu. Fa inni abghaduka. Aku sangat membenci kamu. Yang kedua wal alim. Al amil bi ilmihi. Nomor 2 wong alim. Ulama sing duwe ilmu sing nglakoni niku paling dibenci. Dudu sampean paling dibenci kula ngenten iki iblis. Nggih, mung sampean ngaji kok golek senden ae. Sampean garis ini kitab lek gak ono sing nuntun ya. Nggih, mung sune kula nomor 2. Nomor 3. Nggih, wahamilul Qur'an alladzi amila bima fihi. Wong sing nggawa Quran, sing maca Quran, sing nglakoni isine Quran. Niku nomor 3 sing dimungsuhi. Nomor 4 wal muadzin
lillah fi khamsi shalawatin. Tukang adzan niku nomor 4. Nggih, ngene, gojek gak katut tapi gatute tukang tukang adzan. Kebetulan tukang adzan nego duduk di wedeni iblis gojek e mboten. Iblis gak wedi ame gojek. Sing di wedeni ku wal muadzin lillah, gak njaluk bayaran lho nggih. Fi khamsi shalawatin ing dalem salat 5 waktu. Sebab kena adzan iki iblis kayal-kayal. Panasan. Nggih, mane adzan sing suwe, dawakno iblis sik kecirit-cirit. Jarno. Cek murus terus iki. Niku adzan susu. Nomor 5, wa mukhibbul fuqara'i wal masakini wal yatama. Musuh iblis yang kelima adalah orang yang mencintai kaum fakir miskin, anak-anak ya. Yang keenam, wadhu qalbin rahimin, orang yang mempunyai hati pengasih dan penyayang, welas asih ambek makhluke benge. Yang ketujuh, wal mutawadhi, wong sing tawadhu nang Gusti. Dadi wong sing mboten sombong, wong sing andhap asor, niku mungsuh iblis nomor 7. Nomor 8, wasabu nasa'a fi ta'atillah. Ana arek enom nyekel kitab. Ana arek enom sapa Mas? Nggih. Biasa arek enom iku sing akeh kan numpak RX King nggih. Sing akeh arek enom niku pun nek kono lho. Nggih, muteri gunung ngono lho. Nggih, ambek kacamata dekek ndukur. Wis kalau ini modeli, lo kok narik enam esok-esok nyekel kitab nang ini Masjid Agung, wah ini musuh iblis ya. Arek enam sing sregep taat nang pangeran. Nomor 8, iblis boten seneng. Nomor 9, wa akilul halal, wong sing mangan barang halal. Iblis kayal-kayal kepanasan. Yang ke-10, wasyabani almutahabbani fillah, dua orang pemuda-pemudi saling mencintai karena sing onok cinta niku karena kesae, karena burine, karena toto e, sing cinta karena Allah gak onok apa kon, wah arek solihah nggih, arek pinter ngaji lo gak onok ngoten. Sing ono kuwi seneng ambek yo bokonge. Otene yoge. Iku seneng ah. Aduh. Nomor 10. Nomor 11 nggih, wong sing ahli jamaah wal kharisu ki ala salati fil jamaah. Wong sing semangat salat 5 waktu berjamaah. Dadi wong jamaah sembahyang niku di dipunci ambek iblis itu kong sembahyang. Sembahyang tapi dhewean mboten jamaah, iblis mboten napa, mboten wedi digodho tambahan, dibisiki. Nggih, dibisiki karo iblis. Nggih. Nggih, kunci Inggrismu mulu nang ndi lho niku? Sembahyang iso dibisiki kok mboten are. Nggih, mau kurang sembahyang kok gak eling kunci Inggris. Sembahyang iso napa? Tidak sembahyang jamaah supaya luwe aman sangka godone iblis. Nomor 12 walladzi yusalli bil laili wan nasu niyamun, wong sing ahli salat beng ketika orang pada tidur sampean ngadeg njungkung nang Gusti. Nomor 13, walladzi yumsiku nafsahu anil haram, berusaha menahan dirinya jangan sampai mengkonsumsi barang yang hati-hati wirai. Niki dimungsuhi iblis. Nomor 14, walladzi yansahu lil ikhwan walaysa fi qalbi syai'un, senengane tutur-tutur ngekei nasihat apik tapi tidak ada kepentingan, hanya karena Allah. Kadang tutur-tutur nyaluk sangu wani piro. Kayak kaya ngono iku gak dudeni ampe iblis. Iku kanca iblis niku. Nomor 15 nggih.
Walladhi yakunu abadan alal wudhu'i. Wong sing istiqomah njaga wudhu lepas-lepas wudhune. Nomor 16 wasakhiyu. Wong sing lo nomor 17 wakhasinul khuluqi. Wong sing akhlake bagus. Nomor 18 wong sing wal musaddiku. Nggih. Rabbahu bima dhamina Allahu lahu. Uang sing benderno barang-barang sing wis dijamin kali om minar rizki sangi urusan rizki tidak pernah resah gelisah susah masalah riz karena dia sudah yakin rizki itu sudah ditanggung sama nih sing digelisah iku mek ngaji sembahyang wiritan maca Quran jamaah mboten bahas niku tok iki gojek rame apa sepi nya gelisah urusan ngoten niku nggih kanca iblis niku nggih. Nanti tidak pernah resah, gelisah, susah dalam masalah yang sudah dijamin oleh rupane rezeki. Nomor songo wal muksin ila masturatil aramil. Wong sing gawe bagus nang kene rondo-rondo sing jaga kehormatane awa. Dadi ditinggal mati bojone tapi mboten nggodhoi bojone wong. Nggih, niki menjaga kehormatan diri liku perhatekno. Nggih, perhatekno sak niki mboten rondo ta menggodhoi wong nggih. Golek sasaran. Nggih, iku gara-gara sampean rondo gak sampean perhatek. Perhatekno nggih kula perhatekno tapi kula pele-pele, Gus. Wah. Ada apa ini? Nggih, kan bukan karena Allah berarti nggih. Paling ya krana apane? Nggih, yang ke-10, yang ke-20 wal musta'idu lil mauti. Wong sing terus eling mati, sibuk golek sangune mati. Ya, sampeyan dikongkon akeh eling mati niku dibenci karo iblis. Wa ta'addabu lan padha gawe tata krama sira kabeh maksud nek wis Quran niku sampeyan cekel sampeyan mulyakno. Jaga adabmu maca Quran aja ambek kaosan aja ambek tingkrang. Nggih terkadang sebelah kopi tangan kiwa nyekel rokok. Tangane iki tapi aja ngono iku gak tata krama. Sampean ngaji kitab aja dekek nisor, dekek ndukur. Kadang kitab duwe kek nisor sikire metingkrang. Lah iya mulyan dengkulmu ta. Oh, sikil mu bores kabeh ngono. Ya mulyakno kitab niku, mulyakno Quran. Nggih, maca sing kusuk, pakaian ambune sing wangi lak ngoten nggih. Huwa, lho kok iso kaya ngono? Deloken Quran iku omongane sapa? Iku sing nulis sapa kitab iku mulyakno. Niku sing nulis, sing mikir, sing angen-angen iku wong alim, wong top, wong cedhek nang pengi. Tu adakno kalah karo dengkulmu ya. Dengkule mending kurang dhuwur kita pe dekek nisor. Oh, ningali kaya ngoten niku wong aduh, lak kathah ngoten ningali. Kitab dekek nisor dek ngoten. Gayae niku lho. Nggih. Wis kon niku korep nggih. Ngaji gak entos ya apa kate manfaat ilmumu. Wong kon ngeguno ilmu tok gak i. Lah ya apa manfaat kon ambek gurumu gak iso ngegung. Dadi mangane belajar taklimul muta'allim dhisik supaya oleh ilmu man di antarane supaya oleh ilmu manfaat gungno gurumu gungno ilmu ilmumu tekeen tempat sing api sampean gowon sing api ya lunggu sing tata krama semato wa ta'addabu ma'au. Kenapa Quran kamu muliakan? Duduk Qurane sebab iku kalame Gusti. Duduk kitabe, duduk mergo kertase sebab iku sing nulis wong a niku pemikirane wong alim niku ilmune wong a. Oh, ngono lho. Huwa utawi kitabullah iku al-wuslatu kang nyambungno bainakum antarané sira kabeh wa bainallahi lan antarané Gusti Allah Azza wa Jal. La tajalu aja padha ndadekno sira kabeh hu ing kitabullah makhlukon ing makhluk iku gak padha kaya makhluk-makhluk liyane. Yaqulu dawuh sapa Allahu Gusti Allah padahal Allah dhewe wis kandha Al-Qur'an kalami lho.
iku dudu Gusti Allah. Nggih. Aja delok jero jabae delok jerone Quran iku Gusti. Iku Allah dening hadza kalami. Nggih, Al-Qur'an kalami. Lah kok iso ngarani makhluk niku lho. Nggih. Hadza utawi kiki kitab wa iku kalami. Nggih, guneman ingsun. Takulu nakale padha ngucap sira kabeh antum ya sira kabeh la ing lafat la dudu. Quran iki makhluk. Ya lek Gusti Allah kudu lho aja ngono, Cak. Nggih, padha karo sampean ro iki kupluke Pak Yai. Malah kupluke diswaduk ae lho. Kok nyaduk kupluk iku padha karo nyaduk kupluke. Lho kan ngaten nggih. Lho ngawur ae Pak Yai iki. Nggih gampang nggih. Niku didelok ndok ngono. Iki kupluke Pak Yai dudu hormat ambek kupluke. Sampeyan ku hormat ambek kupluk niku dudu ndelok kupluke niku sing gawe wong kono lho, wong Gresik, wong niku. Ngoten, sebab iki gising digawe Pak Ya, nduk ngono ketok Pak Yai. Nggih. Lah sampeyan nurut tepi Pak Yai kok oleh, sebab Pak Yai niku alim nang penge, Pak Yai niku saleh nang pangeran, Pak Yai ku iman nang penge, Pak Yai ku tak dadi wedine balik nang Gusti. Bukan teng makhluk. Jadi Quran sampean mulyano dudu Qurane. Ndik kono sampean ketok iki kalame Gusti. Dadi mulyano nang Allah dudu Qurane. Man raddah niki jame nggih. Nggih niki insyaallah ngaos Sabtu niki terakhir insyaallah Sabtu minjing kula nyuwun doa njenengan nggih kula badhe tindak haji. Nggih Sabtu minjing subuh hari. Jam sekawan kula pun pandhara. Niku selama kurang lebih 1 bulan. Nggih ngaosi nggih ngampel sedaya libur. Napa? Nggih sampeyan dongakno mawon mugi-mugi paringi lancar nggih. Paringi sehat. Nggih, paringi slamet budal mulih. Mulih nggawa donga mustajab nggih. Nggih, sampeyan parani kula, aja oleh arep oleh-oleh. Sampeyan njaluk kula idoniae. Maksudnya dungoe nggih. Sampeyan duwe nggih. Iki sampeyan sangoni mboten apa-apa. Sampeyan gak melok merono tapi duweke katut. Tapi gak sampeyan sangoni ya gak apa-apa. Kula iso rono niku ya nggawa sak. Sangu nggih. Tapi sing kula jaluk dungane mawon nggih. Men dongaaken biasa ngaji. Ya Allah, iki kemis wae ngaji gak ono. Iki mugi nggih. Gusti napa diparingi sehat ngoten. Niku mawon sing kula jaluk. Kuwi saged ketemu malih. Dene nek kula bablas teng mriko, nanti bablas. Nggih, mau mati nggih kula pesen. Pun sampe ninggal ngaji, tetep ngaji yo. Nggih, tetep ngaji, ojo kiyaine mati ngajine pensiun. Nggih, sampeyan ku dikongkon ngaji sampe sampean mati. Dudu sampe kiyaine mah masih kiyane mati lho, akeh sing ngulang ngaji man goleko. Wonten lho, nggih muga-muga tasik balik-malih ketemu mah. Wonten nggih. Jenengan nggih, mugi-mugi sing durung berangkat mereka mugi-mugi secepatnya nggih mendapatkan undangan. Nek gak kene sampean mugi anake, putune nggih pun putus asa. Nggih banyak jalan menuju ke Mekah, Roma, lapun Roma kon. Pal-palan ta. Nggih, pekanten nggih, terus kula imutaken benjing akad-akad lagi. Nggih, enggak ada rutinan zikir bi. Nek wonten wekdal monggo nggih sareng-sareng binjing. Jam 9 pagi sak turunge zikir nggih kula ajak ngaji kitab Ihya. Kemudian zikir, salat tasbih, kemudian zikir bi. Sak turunge dhuhur insyaallah pun mantun. Nggih, mugi saged rawuh nggih. Dan Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mustafa. Salawatullah.
salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Astaghfirullah. Alladhi la arja indi min amali Allahumma afiratuka ausau min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali Allahumma afiratuka ausau min dunubi wa rahmatuka arja indi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman nafi'a waj'alna ya Allah min awliya'ikal muttaqin wa asyrikal muqlikin wa ibadikal salih wa ahli ta'atika jumain wa aminna fitnatil mahyil mamati wa fitnatil masyid dajjali wa fitnatil qabri wa azabi wa minal fazza ila akbar yaumaddin wa min azabin nar wa ufir lana li walidayna wa li masyaykhina wal ambum kam rabbawna sigara wa akhtim lana bil islam wa akhtim lana bil iman واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل منا يا الله يا سار الفاتحة. Ngeten nggih, sampean sepunten nggih, nek kula ngada salah nggih. Ten akhirul kalam wallahul muwaffiqil aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya Allah. Ya Allah. Masyaallah.